Oke, mungkin tebang itu dulu terang-terangan di sisa waktu yang tersedia di malam hari ini. Yo, dikasih pupusing telongso. Kowe ninggale aku mentene wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara. Siramu beto ati, beto lambe. Wes kadung rasaku tangas ngono tangisku becike tanganmu saka uripku. Mari pasang grangge lintang neng angkasa kowe tega gawe loro marang tresno. Iki wis aku pilihan wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu. Siramu beto ati, beto lambe. Wes kadang rasa tangas ngono tangisku becike saka uripku. Mari pasang grangge lintang neng angkasa kowe tega gawe loro marang tresno. Iki wis aku pilihan wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu. Sepurane yen gawe loro atimu. Iya, terima kasih banget, thank you dari Vira Ayudhya. Terus nanti satu bang lagu terdengar terlebih dahulu, ada Satu Hati Sampai Mati.